Kok acara yo awan-awan ki mau le diundang ning amphitheater apa? Oh, iki ning kene gelombang. Iki pas bejone aku kan diundang Bu Lurah harap apa ki jenenge pengarahan ibu-ibu PKK ki lho nang kene iki delok-delok. Nah, aku nganggo saiki pas mecane ndek Eli Bija. Cocok ya Mbak ya outfitku ya santai tapi ketero elegan ngono Mbak. Nah, ya tak lebokke HP ku sik. Jan ribet ra-eram ya to. Ngopo to? Nah, delok. Tapi iya iki cara pakai penak Mbak wis ngerti to. Nek tuku sik tapi kok panas sih rodok. Rene Mbak sing ngeyupan Mbak. Gek ndang Mbak. Ya Allah, panase. Kok jek sepi yo. Gek ning ngendi yo iki? Kene Mbak rodok yo karo tak sepilke jilbabku sik. Cara pakai gampang banget Mbak. Iki jenenge pas mecan, gek no modele unik. Tapi aku tetep ra keringetan walaupun aku ngos-ngosan soalnya bahannya menyerap keringat. Nah iki lho bolong-bolong ki marai silih Mbak, tapi nek dienggo ra marahin rawang. Mbak kok ndadak nganggo ciput lah aku kan sepaya-wae nek nyepilke kowe mosok ya guluku ketok isin no. Nah iki jenenge pas mecan, ndek Oli Bija PT iki nggo busa. Tapi busane ra gedibel. Nggo wong pipi apa ki jenenge cabi aman. Lho. Apik ya, iki tinggal mbok jarum mentul bae. Sak-sak marang jarum mentul nang bro sing penakmu wae. Halah jan. Angel soalé anu bahane rodok kandel. Tapi ora sumuk, Mbak. Nah, sumuk ora wis gembrobyo. Si jenenge pas mecan werna andalan mentega. Resik ya ning kulit ya. Cocok to? Nah, apik to kandhane pilihanku tepat simpel tapi kelihatan elegan. Wis sing susah, tapi kudu gelem regane. Oh iya, HP ku muni. Zo.